kalau wau mangkaipun adicara wonten ing dalu menika nggih mbok pilih sumangga damel ngregengaken swasana lan ugi hamiwiti mangkaipun pagelaran jaranan Kuda Patra Yuwana langkung rumiyin kita aturaken mangkaipun pares paguyuban dalu menika sumangga Mas Girun. Ayo, bos. Ayo, bos. Layan lo kene sing hati-hati Kuda Patra Yuwana mana weh. Bebarengan Kuda Patra Yuwana semoga dulur pilane kang saged mirsani paguyuban dalu menika. Wonten Jati Mulya Pati Reja Tulungagung. Hey, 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 hey. Atur pametya sakunging pamirsa sugeng mirsani pagelaran eta sapi. Wujud tinggi antar kilo jajaran campur sari Kuda Patra Yuwana dadi asana suta gembira ugi sesati supaya budaya Jawi lestari lestari karasaning yang iki lestari
tes cek loading. Yok yok. Saklimah ana wening batinku kae mawono jin setan prayangan ilu-ilu panas pati mertandani ana padepokan kene mau arep ana pagebluk kang aran Pagebluk Mayanggara. Esuk loro sore tumekaning pati, sore loro esuk tumekaning pralaya. Duh Gusti ingkang maha kuwasa, paringono kedah margi bundi ingkang badhe kula lampahi. Anggonku jengkar saka Brangwetan nganti kedarang-darang ana padepokan Patrayana kene mau ana Tapel Wates Turangga Jati Budaya. Pawongan kemau detek piadeke ora sepira, solah bawani asajak nyoloweti banget. Sapa pawongan ki mau jajal rebekani ana pinggiring padepokan Patrayana kene. Duh bisa jadi iki anggonku lumaku wiwit ana wiwih Brangwetan nganti ana padepokan Patrayana kene kang ana Tapel Wates Jati Budaya. Kisanak tantes ngetutke lakuku. Sejatine kisanak ki sapa lan ngendi papan dunungmu? Matur lepat saderengipun dipun tepaken nami kula Asmarantaka. Asmarantaka. Lha nggih leres wondene kula menika tiyang kang kabur kanginan mboten dunung papan. Anggen kawula lumampah wiwit Brangwetan dumugi dipun Brangkilen namung ngetutaken prenteking manah ngantos dumugi papan mriki. Oh ngono. Ya kaleresan. Aku tak takon nggih aja nganti gede atimu ya. Mboten, monggo. Sejatine kisanak ki sapa lan ngendi papan dunungmu kok nganti kelarang-larang ana padepokan Kuda Patrayana kene. Kula menika namung nuruti krenteking manah awit nalingkaning kula tilem dalu nyumena
bilih wonten salah satunggaling padepokan Patra Yuwana ingkang saweg wonten mendung pepeteng. Mbok menawi kula badhe pitaken dumateng panjenengan, mbok menawa panjenengan menika mangertos saderengipun ngapunten. Iya. Kula kok dereng panuh kalian panjenengan punika sinten? Yen kowe tambuh marang aku, Nggih. aku Pulunggono. Oh, Pulunggono. Ya padha slirane tanpa dangka, Oh, tanpa nggih. wayah. Yos, ngene wae. Nggih. Anggonku lumajar wiwit brang kidul kamu seklimah sak nduring padepokan Kuda Patra iki. Ana cahya cemorot sak sodolaning kang cumondhok sak durung Kuda Patra Yuwana kuwi. Menika pratandha punapa wonten cahya cumlorot menika? Kula kok dereng mangertos. Pratandha ana pagebluk Pagebluk, kang aran pagebluk Mayangkara. pagebluk Mayangkara kisan. Menika punapa? Pagebluk Mayangkara punika punapa? Mangerten ana? Nggih. Yen wis ana pagebluk Mayangkara esuk lara sore tumekaning pati ning sore lara esuk tumekaning pralaya. Mula wiwit uga yen sliramu arep nderekne aku iki mapan kebeneran. Ana padepokan kene ana salah satu pagebluk. Pagebluk mau iso sirna sak nduring padepokan Kuda Patra Yuwana. Makaten. Yen wis ana salah sawijining gambuh. Wah menika dados sarana sumingkiring pagebluk Mayangkara wonten ing padepokan Patra Yuwana. Aja dikangelan. Saiki uga slirane tak dandani dadi gambuh. Derek dawuh paduka. Lah sumangga. Kisana Asmarantaka saiki slirane wis tak dandani singkone ayo bareng-bareng nyenyun marang Gusti kang akare jagat saisine. Muga-muga pagebluk iso semingkir saka sak nduring padepokan Kuda Patra Yuwana. Yen ngono Purbawasesa padepokan tak pasrahne sliramu gambuh. Aku tak ketute lakuku ana nduring padepokan muga-muga kalisa ing sambe kala. Cukup semene gambuh. Hangi Dewa Swastu ala Permanudem manengku puja ngarsaning Bathara kang akarya jagat amuhu kersaning Bathara kinarya bekti mugya kepareng panyuwunan titah ingkang badhe mujudaken Prabu Dumilaing Wasana keprabon padepokan Kuda Patra Yuwana amiwiti kukusing sekar gumulun rupa angon warung ami kilas-kilas walang kusipem titah kawata yang moho suci ingkang badhe gadah pangpun kaseksenan jagat utan jagat luar jagat lor jagat budi mandening saka panguwasaning Bathara anyuwun amrih kalis ing sambikala ilanging kala benduru beda sumingkir agawe padhang jagat Patra Yuwana duh
Gusti kang Maha Agung nun inggih ingkang Maha Suci keparenga kasembadan ingkang dados panyuwun Yer, kambuh. Ya layak. Kahyangan jonggring saloka kebak wewangian. Aku ngerti apa dadi kekeramu, Yer. Muga-muga kalisa ing sambikala. Kae mawana cahya cemorot saksa dolanan gedine ya awujud pecut saman diman ya engko tak kanthi pecut saman diman bisa ngilangi ananing pagebluk mayangkara yer kambuh wedaro anggonmu semedi cukup semedi yer ayo kali sesam dikala mak